perkara sekolahe kuwi nganti apa, gelare apa, ijazahe asli apa palsu. Ning pimpinan sing apik niku pimpinan sing gelem mikir. Ana caraka lega-lega untuk satu liter mel sayanya monggo potongmo wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane Wadananira ayu kuma kucang rahnyo maratani Nuwun sewu Sinuhun Prabu Ndarawati. Sejantosipun dika niku sampun mumpuni lan wasis ing samukawis, nanging gandeng dika andangu mila boten ketang klungsu-klungsu kula tak melu udu panemu. Pancen dadi wong sing dipercaya dadi pengarep niku ora gampang. Mila kula rumiyin Semar rumiyin niku sejatosipun lak dewa, ning kula milih dadi wong lumrah mawon merga dadi dewa ingkang lenggah wonten dampar kadewan niku abot sanggane. Kahyangan nika anane mung wong golek mulya, golek menang, nadyan jarene dewa ki makili para kawula. Ning niku mung dienggo abang-abang lambe, merga akeh-akeh dewa niku ora makili kawula, ning mung dadi buruwe pimpinane dewa utawi dadi buruwe pimpinane golongan sing jenenge Sang Juragan. Niku ngoten niku sing ngucap dudu Semar, ning sing ngucap malah dewa dhewe tur disekseni karo wong sak negara. Sinten to dewa ingkang ngucap kados mekaten menika tan asanes kejawi Sang Bathara Bambang Ramayadi, pandene para dewa sing tukang gawe pusaka, keris, tumbak, arit lan pacul. Bambang Ramayadi sing tukang gawe pacul. Niku sing ngomong dekne dhewe ngoten niku. Jare racake dewa nika wis ora mikir kahanane wong cilik, ning butuhe mung gedhekake golongan men bisa nguwasani negarane. Mila saben pimpinan mbuh niku pengarepe dewa utawi ratune negara kok anggone nyalonake makili golongan. Niki tartamtu anggene dadi ratu mung dadi buruwe golongan sing sugih pamrih lan milik anggone ngendhaleni negara lan ngapusi kawulane. Iya Kakang, bener kang dadi dawuhmu banjur jinejer dadi Ratu Ndarawati apa sing kudu tak tindake Yai. Nah, ngeten nuwun sewu. Nyuwun pangapunten mbok menawi atur kula menika klentu lan ampun manganggep kula menika mejang lan mulang, nanging kula namung ngaturaken witing klapa sak lugunipun. Ratu sing apik, ratu sing becik niku
Syarate ana 3. Ratu sing apik niku syarate ana 3. Siji, kudu linambaran moral lan budi pekerti ingkang luhur. Angka 2, pinter lan mumpuni. Sing jenenge wong pinter niku mboten perkara sekolahe kuwi nganti apa, gelare apa, ijazahe asli apa palsu. Ning pimpinan sing apik niku pimpinan sing gelem mikir karo wong cilik niku. Nah, dene ingkang angka 3, ratu sing apik niku kudu ngadeg jejeg ana tengahe adil, ora wedi karo sapa-sapa. Anggone mutusake hukum ora direh karo golongan, ning mung wedi yen nganti gawe rekasane wong cilik. Hambeke kudu kendel brasta angkara murka, bebasan rawe-rawe rantas, malang-malang butung, wani ngukum para pejabat sing nyolong bondo negara, wani ngukum para sentana sing tega ngokok getihe kawula. Wong cilik padha meres kringet banting raga kanggo asok pajek, ning bareng pajek wis mlumpuk malah digaglak dening pejabat sing gaweane maksiat. Nggih satri legek satu lito Sretenon ning Puspiteng Udyono Miang Pandra Sarwo Rukma
Dobra prabanyo kang sumirat kenaring tejo laliwaran lir ki laci siring tadet wimbo kekanda amrih mingit katyuping maruta maruta mando saparan mangambar kungas nunamit pasang Kalimantabi Blegegek kugek sadulita mel Tang samar mawaring sapa Sinok maya winaya wing asepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena musuping rasa jati blegegek sadulita Sretinon ning pasewakan busana maneka warna
Pak puspiteng Udyono miang Pandra sarwa Rukma renggeng manit Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenaring tejo laliwaran lir ki